Ya. Teko lemes lambeane angin mendongkong lemengan katuk pesos wong ayu kapiting sapa ing leleran kapiluyu tacinyo gandelan kalih wong ayu aja aturaken sami punika keprantun muda-mudi saking satria muda Sekar Tanjung paguyuban putra kepandang setubuh ganti prasaja kanthi permesa sampi
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Iya, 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 iya.